Jin mantang lur, kayak kaki sing nandur lur. Wite siji lur, kaya ngapain sini ge? Tiliki bela. Bismillahirrahmanirrahim. Apa apik banget ya lur. Tiliki pokoknya tiliki. Loh, udah ngepeng rembaya kayak. Loh, jan. Mantep ya orang patora ya ki. Lah, nganti pengin. Nganti ku pengin ora jalan. Pokoknya ada Paul ki sing ngarane Paul ya ki. Iya. Ah, ya iya nyong wis tau. Oh, yo. nah, modelnya kayak ya ki. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Loh. Lur. Jon isine dean tapi. Dah, jendean. Tugel apa ya ki? Iya, tugel. Alah, meletok sih ki. Iya. Allah iya ki temenan ki jan ora goro. Yakin. Allahu Akbar. Ki. Loh. Aduh, gede. Ulah tugel siji gede banget wi. Aduh, Wi. Ya Allah. Aduh, Ya, tugel apik banget, loro. Oh yo ki sih ki tugelane ki. Iya. Lho wi. Iki ndi mene? Kulon. Oh piye? Aduh. Yo Allah. Iya tugelane gede banget ki. Wih, Kayak kadang sing bedit ya Allah. jos banget ya ki ya. Iya. Mantap lari kalian nandur. Alah, ya. Eh. Ora semblotong. Jos. Ora nyali golek nuduh